sambutan saking Sohibul Bait panjenenganipun Bapak Nuruddin. Kita lajengaken inggih menika sambutan saha tausiah saking Ketua Tahfidziyah Nahdlatul Ulama Desa Gendan panjenenganipun Bapak Kiai Zuhri Al-Hafidz. Dumateng panjenenganipun bedal saha bagian kawula sumanggaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibis syafa'at wa ala alihi wa ashabihi kan nujumil munirat. Amma ba'du. Hadratul kurama boten ngarsanipun para adim, para kiai, para sepuh, bini sepuh, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Musri, ugi Bapak Kiai Miftah, Bapak Kiai Surur, sedaya ingkang kepareng rawuh ingkang tuhu kita hormati, segenap jajaran pengurusan Jamaiyah Nahdlatul Ulama ranting Desa Gendan, Suriah, Ilai Mustasyar, Suriah, Tanfidiyah, ugi pengurus anak-anak ranting Desa Gendan, ugi pengurus Banong, wonten Muslimat, Bataya, Ansor, dan ugi Pergunu dan sedaya lembaga ingkang sedayanipun kawula hormati. Para rawuh hadirin hadirat sedayanipun ingkang kinurmatan, Sohibul Bait panjenenganipun Bapak Guru Nuruddin saha kula wangsa ingkang kita hormati. Awalan sumangga sareng-sareng kita ngambali ngaturaken pamuji pangalembono, ugi ngaturaken raos syukur matur suwun kita sami dhateng saudara Allah Subhanahu wa taala. Awit kesempatan dalu puniki kita panjenengan sedaya tasih pinaringan nikmat umur ingkang panjang, nikmat iman, nikmat Islam, ugi nikmat kawilujengan, langkung-langkung tasih pinaringan nikmat kesempatan kita sareng-sareng kembal wonten ing acara ijtima, acara perkumpulan tawi Lailatul Istima, malam pertemuan, malam perkumpulan Jamaiyah Nahdlatul Ulama ranting Desa Gendan ingkang saking para pengurus. Ingkang menika mugi estu sedaya ingkang dipun paringaken Allah taala dhateng kita dadosna barokah saha kesaenan gesang kita sami dunyan wa ukhron, amin ya rabbal alamin. Shalawat salam mugi katur dhateng arsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu pangaja panyuwun mugi kita panjenengan sedaya kaakerni minangka umatipun Kanjeng Nabi. Langkung-langkung mugi dados umat ingkang tansah pinaringan syafaah, pinaringan pitulunganipun dunyan wa ukhron, amin ya rabbal alamin. Sallu ala Nabi Muhammad. Para rawuh hadirin hadirat ingkang kinurmatan, saderengipun lajeng kawula matur awalan kawula ngaturaken selamat atas terpilihnya kembali Mbak Sri, sahabat Sri Lestari Ningsih minangka Ketua Fatayat Ranting Desa Gendan periode kepengurusan tahun 2022 sampai pada tahun 2025. Ya umpama niki milih Mbak Ning mulih yo sapa sih. Soale nopo? Wah niki jan sing gantine Fatayat, Pak. Lah kula sing kula pirsani cilikan ora dadi alasan repot ning pun saged. Nah, biasanya kan awake dhewe apa meneh anak putu iso ge alasan kok.
Kenapa betul tidak Lailatul Istimewa? Wah, betul kula nembe rewel, putu nonggok dhewe kena alasan. Niki nuwun sewu nggih. Pak Ning sebagai ketua Fatayat nih setiap perkumpulan nopo mawon niku hadir. Walaupun gadah putra alit. Ternyata segala sesuatu niku tergantung awake dhewe. Yen awake dhewe niku merasa berat atas sesuatu, nggih dadine abot. Tapi ketika sesuatu niku mboten dadekno berarti awake dhewe justru sing bener ngeten iki. Nek gadah putra ket alit dicedhakno majelis sing sae kaya ngeten iki, insyaallah gedene nggih apik. Karena ini dari dahulu kan kalau jenengan ini dari Allah Ta'ala innalladzina amanu wa amilus sholihati ulaika hum khairun bariyah. Sak temene tiyang sing sami iman saha ngamal saleh wong sing apik ingkang saleh niku dipun lem dening Allah napa minangka khairul bariyah saapik-apike makhluk. Tapi napa kula kira-kira jenengan kira-kira niku ya wis saleh tenan. Pengukuranipun tiyang soleh niku setunggal netepi hae Allah. Hae Allah disembah. Kira-kira nek awake dhewe niku urusan nyembah teng Gusti Allah niku nomor siji nomor liyane nomor siji. Timbalane Allah kira-kira nuwun sewu. Kelas-kelas kula jenengan iki nggih digawe nomor setunggal napa nomor liyane. Nah, kula jujur je nomor liyane umpamane timbalane Allah nomor siji kabeh walaupun lantaran muadzin ora ana masjid sepi wae. Karena wae dhewe nyatane jek milih-milih kok. Lah milih-milih mungkin nek kira-kira sing tahunan itu wis rega priyoyo. Jumatan kan nggih seminggu pisan rame niku gur minggu minggunan. Tapi ketika nuwun sewu sampun dumawah wontenipun teng mriku wis harian apalagi waktu langgih pun produk itu awake dhewe. Berarti dalam ta'abbud kita masih milih padahal naik fadilatul jamaah menika menawi dari keterangan tegene kitab Irsyadul Ibad menika wonten setunggalipun dawuh critakaken Syekh Ubaidillah. Syekh Ubaidillah niku piyantun ingkang ahli istiqomah sholat jamaah. Suatu ketika dilalah niku wonten rencangin niku dugi. Rencangin dugi kan piyambake mulyake tamu. Keranten kertos fadilah mulyane tamu. Tamu dugi beto rahmat. Nyugati tamu dadekno di ngapurane Gusti Allah. Nyugati tamu minangka zakatul bait. Minangka zakate omah. Bila nak omah jenengan pengen barokah terus selamat terus. Pokoknya nggon meja tamu niku mas sediani daharan. Wis mbah toples loro apa telu niate go nyugati tamu. Kok nak wis suwi ning tamu pangan dhewe. Tapi kan niate nyugati tamu niki insyaallah niki berarti niate kula jenengan kan niki nyugati tamu berarti zakatul bait. Ketika zakat niki kan menika istilah sedekah wajib niku lah zakat. Tapi nyugati tamu menapa niku nyugati tamu sunnah nggih. Tapi naik gen bab zakat niku kan dipun wastani innama shodaqatu lil fuqara'i wal masakin. Ayat Al-Qur'an kan dimaksud ay shodaqatun wajibatun. Berarti menawi niki kagolong sedekah, as-shodaqatu tadfa'ul bala. Dipun Kanjeng Nabi sedekah niku minangka dadi tulake bala. Lah karena ana awake dhewe niki niat nyugati tamu, mbah ana tamu mbah ora. Lah teng mriku berarti insyaallah barokah teng mriku ndadekno slamete keluarga, slamete ahli griya. Lah saya Ubaidillah niku tetep sugati sae. Dhisipun nggih ngoten, wah engko nak tamu kondur galake sing di omah diguwak karo Gusti Allah. Tamu kondur sing duwe nderekke kondur niki awak dhewe niki pinaringan rahmat saking Allah 99. Kulo dihormat. Dadilah ngurmati tamu niku jagongi nyugati akhiripun teng mriku ndelalah ngisake niku sampun bar. Jamaah ngisak pun bar. Golek masjid liyane wis tutup. Pun mboten enten sing do salat. Lah keranten wis rampung. Akhirnya punya inisiatif. Wah, nak ngene wong salat kan salatul jamaah afdalu min salatil fardhi bisain wa isrina darajah. Salat jamaah kan ganjarane kuwacik 27 derajat timbang salat ijin. Nak ngono lehku salat tak balenane ping 27.
Jadi sholat ngisak 4 rakaat baleni ping 17. Pinten iki berarti 17 ping 4. 100 Pak Guru. Wah iki to. Lah yo ngungkuli tarawih to. Awake dhewe tarawih mawon 23 lah yo pun ngadeg wis garek telat elu amin garek muni minta nih. Baleni ping 17 4 rakaat. Basa pun rampung ki ambake sari. Ing dalam sari niki saya Ubaidillah niku nyumpeno ngimpi. Rumaosipun ki ambake niku ngoyak rombongan. Padha len numpak juara. Semakin banter yang ngoyak rombongan ngarep niku semakin kedok. Semakin banter, ora iso ketututan. Lah akhirnya salah satu rombongan niku noleh, saya Ubaidillah. Sampeyan iki nek ngoyak kula ora iso. Ora iso, sebabnya kula sedaya niki kan rombongan sing wau ngisak salat jamaah. Lah jenengan arep mangbaleni ping 17 kan mboten jamaah. Mila jenengan ora iso ngoyak kula, padahal fadilahe kados mekahadan. Itu yes, muga-muga kula jenengan iki dikandha Allah taala binaringan maunah, binaringan taufik pitulung, saged binaringan istiqomah nggihipun jamaah. Amin Allahumma amin. Napa kemawon mboten dadi alasan. Ya upama telat pisan, mboten jamaah pisan to pindho nggih biasa, nek ora jamaah terus tak yo iman kula jenengan kedahipun mekaten. Hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken. Berarti ketika kita menoleh ke belakang melihat kesolehan kita, itu apa itu gitu sih tanda tanya. Cuma kan Allah Taala dawuh fadkhuli fi ibadi. Nah awake dhewe soleh iku minangka dadi khairul bariyah yurung iso. Fadkhuli fi ibadi. Mlebu ing dalem golongane kawulaku sing apik-apik. Kawulaku sing soleh, soleh. Tapi lu kalau penjenengan teng Jamiah Nahdlatul Ulama menika dalam rangka kula jenengan sedaya niku klebet masuk dalam golonganipun tiang-tiang ingkang soleh. Sebabipun napa? Sebab menawi NU niku tinggalane wong soleh-soleh. Tinggalane para salafun soleh rumiyin. Awake dhewe melu nguri-uri berarti mlebu ning gone golongane tiang soleh. Nah cuma teng mriku niku kan binjeng niku enten carane tandha niku napa niku Pak Guru. Carane iki tandane nak mlebu iki yo iki ngono. Nah akhire awake dhewe ki melok rombongane Mbah Hasyim. Sing diridhoi Mbah Khalil, diridhoi Mbah Mahfud, diridhoi Syekh Abu Bakar Sato, diridhoi Syekh napa menika guru-gurunipun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhire awake dhewe duwe identitas. Kula melu Mbah Hasyim identitasé napa kunut. Donga kunut. Kula nderek Mbah Hasyim identitasé apa? Nak maca selawat Gus Sayyidina. Jadi dari cetok kita ada identitas wong jenengan sakniki dadi warga Desa Gendan. Gitu nggih. Bukti nak jenengan warga Desa Gendan, identitasnya gadah napa mboten? Napa? KTP nak jenengan urip nang Gendan ora di KTP iki wong Gendan tenan apa mboten? Mboten mulo cancan entuk BLT rantuk. Kadang entuk sembako mboten. Entuk karena ndak ada identitas. Milo kula jenengan melo NU, nggih melo identitas NU. Gitu. Nah Mbah Hasyim bagaimana ngajarno kunut? Awake dhewe kunut. Maca selawat Sayyidina, Sayyidina identitas NU, seneng manakiban, manakiban, berjanjian istighosahan kados dalu menika. Malah kula niku jane kepingin kados Lailatul Istima' niku muga-muga mangke masing-masing anak ranting niku ngawontenaken. Dipimpin sinten? Dipimpin anak ranting dhewe. Lah kok nak anak ranting ada di kiai kabeh. Allahumma amin. Lho dipimpin anak ranting sendiri. Sebabnya napa? Sebab nuwun sewu. Donga niku perkara sing paling penting. Satu-satunya perkara sing iso ngrubah takdir Allah niku ming donga. Pak Lature takdir qadha itu ketika sudah makbrum pas terjadi. Cuma hak memindah merubah bentuk daripada takdir itu kuasane Allah. Contohnya ngene, berkait itu. Upomo ana tiyang. Dalalah jam 7 bengi niku tulisane gitu. Jam 7 bengi tulisane mlaku dalan.
Delalah metungi sarwit klopo sirahe ketiban klopo. Niku nak takdiri mabrom, kodoke mabrom tetep ketiban. Nah terus donga fungsine teng pundi? Ngeten. Awake dhewe niku ndonga, Allah sing ngrubah. Bukan berarti dongane awake dhewe ngatur Gusti Allah mboten. Wong Allah niku zat sing maha ora kena diatur. Wong Gusti Allah niku sing maha ngatur Rabbul Alamin. Cuma berkait donga niku tulisane ketiban klopo dhuwur tur grundungan, yo ketiban klopo. Tapi mengkene iki dirubah karo Allah, klopone wis ora glundungan, balik wis parutan. Sing ketiban ora kok dhuwur dadi grupe sirah ning ngarep. Lah pas bolongan niki tur klopone wis diparut, digoreng nak perlu campur iwak sapi. Lah gitu Bu. Nek kaya padha ketiban klopo sing nggon sirahe. Niki lah pentingipun tuh. Pentingnya tuh. Mila sampai panjenenganipun nggih. Panglima besar Jenderal Sudirman itu ketika terkepung kalian tentara Belanda saat itu pas agresi Belanda kedua teng Jogja, di antara Jogja kali Magelang itu pun terkepung. Setelah beliau niki terkepung di tengah, niki pamong Melayu kecekel wis terkepung, beliau dalam keadaan sakit. Akhirnya ajudan matur, Jenderal kita sudah dikepung, ini bagaimana? Ya tidak apa-apa. Terus bagaimana cara kita melarikan diri? Tidak usah melarikan diri. Apa yang kita kerjakan? Ayo linggih kabeh. Niki kali Panglima Sudirman jak lungguh. Napa setelah lungguh? Ayo dikir dongan yang Allah. Jak istighosah, jak mujahadah. Pada akhirnya tentara sing wis ngepung niku PC kabeh mripate. Matane PC raruh niku nak. Panglima Sudirman niku teng mriku. Lho niki nek kena panglima Pak berarti perang kalah. Akhirnya Allah masih melindungi. Niki tentarane picek kabeh ora do weruh, malah lunga dhewe. Inilah pentingnya doa, pentingnya istighosah, pentingnya mujahadah. Mila moga mangke anak-anak ranting mangke nggih ngawontenaken selapan sepindah napa pas kumpulan yasinan ya napa tambahi roti ngeten nggih. Menawi penuh insyaallah niku pun diputuskan setiap malam Rebo Pahing. Malam Rebo Pahing. Insyaallah menika mangke sareng-sareng anak ranting kali warga masyarakat menika mangke wontenaken rotiban Lailatul Istima anak ranting. Soalnya napa? Ketika anak ranting ini bisa kumpul Pak, kekuatan NU itu di akar rumput. Anak ranting kok ketel, berarti satu ranting ini ketel. Di pengurus ranting orang dua anak ranting, yo repot, nggak bisa jalan. Lah mila kangge menopang menawi mau dipun dawaken mugi-mugi mangke NU saged rembaka. Di antara rembakane NU niku bagaimana anak ranting itu berkembang dan menjadikan budaya-budaya Nahdiyah, budaya-budaya Nahdlatul Ulama niku saged menjadikan budaya ingkang lumampah tenggone daerah-daerah niku. Soalnya NU niku ajarannya wasatiyah. Ajarannya tengah-tengah mboten kaku. Dan melihat kondisi niru wali songo menawi tiyang Mekah pakaian kebesarannya jubah. Contohnya pakaian kebesarannya jubah. Jubah niku sakniki do diarani jare pakaian syar'i. Apa ketika kita yang pakai sarung tidak syar'i? Kan itu pertanyaannya. Nak jubah pakaian syar'i dari lurun sewu. Lho mriku syar'i itu dari syar'un. Ngeten. Nah, tenggone Jawa akhirnya nak wong Jawa iki nggon bledut, nak ndut ngeten iki usum udan ya kathah. Blecok nak kono rapati udan tur pasir. Nggo jubah sakmene dawa ora masalah. Lha teng mriki akhiripun napa? Akhiripun sing syar'i syar'un gitu. Lah teng mriku ditugel. Masa ditugel wong Jawa iku nak kon muni kain paling angin mula dadi sarung. Lho lah enak to. Iku melu ajarane wong kuno. Lho niki kados ngaten. Lho tiyang Jawa niku wis paling enak, Pak. Wis paling enak tiyang Jawa. Upamane Islam umane rapate akeh. Yo panjenengan adoh Kanjeng Nabi, ditinggal Kanjeng Nabi wis suwe karo Mekah yo adoh. Ning karep piye iki wong Jawa isih uman kok.
Orang itu umat ini ku nopo huruf hijaiyah tok celuk bojone no nun ngono iki aja. Kan seuman Quran niku terus ya. Alhamdulillah kan itu nun wal qalami wa ma yasturun. Alhamdulillah. Niki lho budayane awake dhewe subhanallah. Pramila monggo nggih panjenengan sedaya kegiatan-kegiatan Jamiah Nahdlatul Ulama kados mekaten kita tingkataken bagaimana ketika budaya-budaya An-Nahdliyah budayane NU ajarane NU ini dilaksanakan insyaallah keadaan niku napa kondusif sebab NU ajare siji wasatiyah tawassut tengah tidak ekstrim niku tur NU ini mulai kerumati umat itu dohiran dua batinan kita durunge lahir tekan urip tekan mati wae. Napa enten liyane NU? Sing lebih dari Kanjeng Nabi kados tengene kitab Nihayatul Zain. Kanjeng Nabi dawuh, rekoso-rekosone mayit nah wis mati. Iku bengi pertama ning kuburan. Mula do tulungono wong mati kabeh kelawan sedekah. Fa ilam yastati ka sedekah wirang duwe, monggo tulungono kelawan salat rong rakaat. Salat rong rakaat sing rakaat setunggal kali podo suratane bar Fatihah suratane napa ayat kursi sepindah kumu sepindah kali surat ikhlas kaping sedasa wong Jawa gandeng nyuwun rahmat ning Allah diarani salat rahmat. Lah karo kae nek ana jenazah mayit teng bengi pertama teng mriku niku kok disolate niku ana 1000 malaikat rawuh nggawa obor ngering-ring mayit niku wau tekan dina kiamat. Alhamdulillah. Lho nek itu kan dilaksanakake wong mesakake. Iki lagi mlampah to tadi. Lho niku termasuk tinggalane para kiai NU diarani salat taknisil qabri kena sebab ngering-ring wong sing enek kubur. Lah nek wonten sing kurut mayite Pak mboten sing nyolati kurut nek tenggene kitabna didhawuhna wong sing gelem salat niku diparingi fadilah ora bakal mati sadurunge ruh panggonane swarga. Berarti sing salat niki untuk jaminan swarga. Alhamdulillah niki lho Nahdlatul Ulama niku kados mekaten. Lah mugi-mugi kula panjenengan iki kenceng bakoh anggenipun derek NU nggih. Wis bakoh derek Mbah Hasyim, bakoh derek Masyayikh Jamaiyah Nahdlatul Ulama amin ya rabbal alamin. Ingkang kelajenganipun para rawuh, para hadirin. Hadis matur suwun nggih. Dados menawi jenazah niku kok dikubur siang. Kan dahulu pertama niki kula sing siang sik nurut nggih. Dahulu pertama berarti nak dahulu pertama niku mulai awalul lail. Berarti ning lampahi ba'da salat maghrib sing paling utama. Lah ba'dalipun ngeten nak le sedo niku dahulu karena dahulu pertama dikubur ning mriku bengi kok. Ya dan mriku juga di malam niku terus dipun sholati taknisil qabri. Menika kados mekaten Pak. Nggih. Dia langsung dipun sholati. Nah, nggih kula niku biasanya mboten ketika batu maghrib. Ketika sedone malam itu lem kubur kok wis jam 10 bengi, ya bar 10 bar dikubur niku terus dipun sholati taknisil qabri utawa dipun sholati rahmat. Niku ngeten. Nggih. Nah, nggih kula niku biasane nek pun jalu ngeten niku didum. Sing nem-nem teng mriku ndereke teng kubur. Sing sepuh-sepuh keri dalem kira-kira mriko wis dikubur terus lek sami salat. Soale nek sing kok makam kan bali mriku biasane ya wis sara-sarasen lha ngoten lho. Anjing dalu. Dan iki di antara tinggalane para ulama Jamaiyah Nahdlatul Ulama. Soale awake dhewe gitu. Niku kan sing baku niku tinggalan, Pak. Tinggalan. Saniki awake dhewe niku nuwun sewu. Syariat Islam niki kan Kanjeng Nabi mengacu teng sinten? Nabi Ibrahim kan. Lah sakniki sinten sing jenengan niku pun tahu belum? Makam Nabi Ibrahim pun nate sumber.
Ya yang sampean sing haji sing umroh semerep makane Nabi Ibrahim. Kan mboten. Tapi Allah Taala kan gawe tondo tilasane Nabi Ibrahim. Oh Nabi Ibrahim bangun Ka'bah. Bar banjiri Nabi Nuh kan. Gitu. Kan Nabi Ibrahim niku kurun setelah Nabi Nuh, Hud, Soleh. Mula Nabi sing boten tawaf, sing boten haji niku mingkali Nabi Hud kali Nabi Soleh. Soalnya Ka'bah ilang. Banjir pas Nabi Nuh, Nabi Ibrahim bangun Ka'bah. Terus teng niku Allah Ta'ala gawe petilasan supaya mengke anak putu ki ana iso nepak tilase. Mula akhirnya ana tepake Nabi Ibrahim waktu sing diancik-ancik bangun Ka'bah jenenge Makom Ibrahim. Lho kados itu. Terus wontenipun ngene Nabi Ismail kan rasa bingung awake dhewe goleki makame Nabi Ismail. Cuma ada petilasane Nabi Ismail. Mila Nabi Ismail sing bantu Nabi Ibrahim bangun Ka'bah, mula akhirnya ana watu sing ditaton mupeng jerone niku jenenge Hijir Ismail. Dadi ngaten mula wong Jawa niku memang pirsani. Jawa iku rasa dadak ditunggu sahabat, Pak. Ora sadar ditunggu sahabat. Wong Jawa niku ditunggu petilasan mawon dadi yo. Lho niki lho. Rahmate Jawa. Tapi sing ditunggu sahabat kados Islam sing tenggone Rusia. Rusia sampai Imam Bukhari niku lak pundi, Pak? Kan Rusia ya. Gitu ya. Terus tenggone sing napa niku Melayu tenggone daerah pundi menika Syria, Syam. Sahabat sing teng mriku. Tapi mang dilok geger kabeh. Sing sampai teng Spanyol, gitu teng barat. Saatnya panglima perang sing teng mriku niku. Geger Pak entek saat ini tidak berjalan. Tapi awake dhewe niku teng Indonesia ora ditunggu sahabat jalan kok. Islam Indonesia itu antiknya seperti itu. Dan bahkan diukur negara Islam terbesar di antara negara-negara itu adalah Indonesia. Napa kok iso gede? Karena siji ajarane wasatiyah. Tengah tidak ekstrim. Buktinya sing ekstrim hancur kok. Lho hancur apa mboten? Hancur mang delok mriki sing ekstrim lah hancur dhewe. Ora usah geger awake dhewe. Lho insyaallah mungkin hancur sendiri. Jenengan pirsani Ikhwanul Muslimin itu kurang besar apapun di sana. Hancur dengan sendiri. Bahkan saniki gitu. Saudiyah itu pun sudah mulai menerima ajaran Ahlussunnah wal Jamaah. Pun mulai Pak niki. Ketika bagaimana ternyata ajaran Ahlussunnah wal Jamaah menika ingkang merupakan ajaran yang menyelamatkan. Alhamdulillah. Para rawuh hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken. Ingkang kelajenganipun magayutan kalian Jamiah Nahdlatul Ulama kula informasiaken rikala pakemalan terakhir menika sami rembagan-rembagan acara setunggal manggih haul desa Gendang ugi santunan anak yatim teng wulan Muharram kalau ingkang sami rembagan-rembagan badhe ngrawuhaken Gus Muafik Jogja. Terus kawula wau nggih dadak wonten rencang nggih kawula dipun ajak sowan dhateng Gus Muafik kula telepon kang Pak Guru salikun kita agendakan sekalian apa mboten Pak Guru nggih. Nah, akhiripun menika wau sampun kula masukaken dari agenda insyaallah mangke mugi-mugi Allah taala ngridani nggih. Sedaya kantun ridani Gusti Allah mangke kangge Muharram ingkang badhe dumugi acara selamatan desa terus napa menika santunan yatim piatu haul nggih haul desa Gendang yang diperkasai Jamiah Nahdlatul Ulama yang insyaallah benjang tahun Muharram tahun ngajeng kita ngrawuhaken Gus Muafik. Ngeten nggih. Nah nika kula nggih saking sowan alhamdulillah wonten dalem. Mau mboten telepon sih, biasanya pun kata tidak nembe kuntur wau bakdo 6 hari mboten kuntur. 6 hari mboten kuntur teng daerah Jawa Timuran alhamdulillah niku pas teng dalem pas istirahat saged pinanggi sampun kula lebetaken agenda benjang nak pun saged kantun tabayun malih sawah dhewe kalih tata menika ngeten. Ingkang kalih karena perjalanan organisasi itu tidak lepas dari pembiayaan. Kula nyuwun kanthi sanget satu bagi koordinator kotak
khidmah Jamaiyah Nahdlatul Ulama nyuwun tulung untuk disegarkan kembali. Oke. Termasuk yang sekiranya dusun-dusun niku kirane kok isin jiku iso ora aktif niku nyuwun tulung mangke dikon konfirmasi kira-kira masih bisa aktif ndak, nak mboten nanti bisa dicarikan ganti yang aktif. Soalnya niki nak pun 2 bulan misalkan tidak diambil, dan niki mangke sirkulasi niki pun benten, pun benten. Dan ini kersane sakit istiqomah sebabnya programnya awake dhewe niki kuatah. Pemalis saat ini wonten istilah program sosial kehadiran warga NU, kehadiran pengurus NU, datang warga NU yang terdaftar. Iki saya, nah kalau ningali wingi tenggone gedung mriki niku cuma yang ikut apa niku kebagian kota NU. Nah, ya kaya arisan yo napi ini ketoke kaya arisan. Nah, mriki kan yang terdaftar dalam database Jamaiyah Nahdlatul Ulama nek enten sing sedo warga niku lah pengurusnya perwakilan sing rawuh nggih walau kolilan senajan sekedhik ada tanda tali asih lah saking Jamaiyah Nahdlatul Ulama. Nah, bila niki arti penjaringan itu ditasarufkan semuanya untuk menopang kegiatan NU. Nah, milo yang menawi sama ingkang dusun-dusun tasih memerlukan kota, monggo mangke dipun distribusiaken malih kota-kota NU. Kula niku pas wonten Sabtu Kliwon wingi. Kula kan pangapunten ben saged nenggani dugi akhir kula nu dateng Kedung Ringin. Kula makili Butika sajane kedahe sing rawuh mriku kan bajah ngatika ngoten. Lah terus kula wakili wae. Lah kula wakili teng mriku sewanteng setri. Mriku niku satu desa. Bulan kemarin itu putaran kotak koin itu 20 juta. Iso 20 juta. Iya ya. Oh, mriki mangke seleb wis iso mlebu. Lho pemene berkayu jati. Gur derek. Seleb iso mlebu kota iki. Lho niku kados ngaten. Ya walaupun kita tidak bisa mengikuti angka yang memang yang mereka niku sudah mendarah daging Jamaiyah Nahdlatul Ulama, yang minimal awake dhewe niki kan peningkatan. Soale mangkana yaumu sawa'an min amsi fahuwa khasir. Dadi nek dina niki kok sasine karo sasi ngarepe gek padha jane rugi. Lah rugi wong dene insyaallah mesti ditanjake. Lah kok ora patek mlebu meneh mlebune ora mundak. Apa meneh kok mangkan ayamu syarra min amsihi fahuwa halikun. Lah nek luwe elek luwe sithik wah ini ngalamat rusak nih. Nah, bila monggo kita segarkan kembali niat kita khidmah lelati dan Jamaiyah Nahdlatul Ulama. Mbah Wahab hasbullah. Mbah Wahab niku riyen tuang tanah. Ketika kali Mbah Hasyim dijak gawe NU, awal-awal berdirinya NU, setiap muktamar tahunan, niku Mbah Wahab niku ragat muktamar niku adol sawah. Ragat itu kalau Mbah Wahab, karena pengen khidmah ke Mbah Hasyim, karena beliau tahu bagaimana Mbah Hasyim ini kena digondeli dunia akhirat. Sesuk muktamar, gitu nggih, adol mereka. Kalian muktamar itu awal-awalnya tiap tahun, sehingga terus menjadi 5 tahunan nih, 4 tahun atau 5 tahun saat ini. Niku sampai tanah Mbah Wahab niku entek. Ku berjuang neng NU. Lah jenengan yo rasa ngentekke sawah ampun mah padu karo bojone. Ya, ingkang baku kula jenengan niku biqadril imkan menurut sak kongangipun awake dhewe, kekuasaan kemampuane awake dhewe, monggo kotak-kotak kowe niku dipun isi ngaten. Lah mestine lak ngeten nggih, nak cara istilah cah nom-nom niku jare nak duit niku gambar pati murah. Pinten niku? 1000, terus gambar Imam Bonjol piro Pak? 5.000 niku kan jare perjuangan. Nah nak gambare Soekarno Hatta kan proklamator berarti
merdeka gitu nih ya kalau ya disugen merdeka barang ya kalau isinya ya ini ya perjuangan lumayan timbang ora berjuang belas. Nah ini ranah itu kan ranah perjuangan ini kan gitu tuh. Bila monggo di kota koin kita galakkan kembali, kita segarkan kembali supados manggih ingkang dados tujuan besar kita Jamiyah Nahdlatul Ulama manggih saged terlaksana. Ngeten nggih. Muga-muga nek entuk akeh pun jane napa gambaran ke depan ini ngeten. Sesasi entuk 10 juta misalkan. Oh niki ono Setu Kliwon 500.000. Itu lho jane ada suplai dana. Oh niki onten kegiatan Sabtu Pon 500 misalkan. Dan ini bisa ketika kita pendapatannya banyak. Nah saat ini kan sasi topi tadi kan. Terakhir berapa update itu laporan? 2 juta 600 ya roto. Kita buat kegiatan minggu. Nah ini kan gitu. Itu monggo nih saran Nabi para bini sepuh kados ngaten. Insyaallah barokah. Jenengan tak sedaya nggih. Sedaya niki lah sami kalau wingi Mbah Yai Rozi lah ngaturi Mbah Mustofa Bisri nggih. Mbah Mustofa Bisri itu bin Bisri Mustofa. Masyhur Mbah Mustofa niku napa nggih? Mboten ulama besar. Tapi kenapa? Mbah Mustofa niku kok gadah putra dadi ulama-ulama besar. Niku nuwun sewu. Ketika Mbah Bisri Mustofa niku ten pondok. Coba putra-putrane Mbah Mustofa niku ten pondok. Niku khidmai gitu. Mbah Mustofa niku subhanallah kali Mbah Yai. Bahkan wonten cerita di mana putrane Mbah Mustofa niku mondok kebutuhane Mbah Kiai niku sing nyukupi kasarane. Teng mriku niku Mbah Mustofa. Memang sugih. Dan iki berkahipun jenengan pirsani kiai. Mbah Mustofa gadah putra terkenal Bisri Mustofa. Mbah Bisri Mustofa gadah putra Mbah Khalil Bisri Mbah Mustofa Bisri Mbah Khalil Bisri dipundhut mantu kalih Mbah Semuri. Dan Mbah Semuri putri akhirnya kalih Mbah Semuri niki wau dipundhut mantu gandokno jedul gadah putra namanipun sinten Gus Yahya Khalil Stakuf. Nah niki sing dados ketua PBNU. Duwe adi jenenge Gus Yakut Kayu Mas, niki dadi Menteri Agama. Niku ming berkah Mbah Buyute biyen. Niku seneng lelati dateng ulama. Lah awake dhewe teng Jamiyah Nahdlatul Ulama teng mriku berarti nggih lelati dateng ulama. Niku insyaallah barokah. Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin